Assalamualaikum sedulur, nyompan gawe jajanan bisa jadi peluang usaha apa ya? Kayane batagor dos tanpa ikan tanpa ayam wis lah langsung bae. Cus gawe. Ya nyong ana satu butir telur putih etok tapi ya terus ana teropong ana apa terus saus tirame telung sendok nyong anggone terus ana bawang putih tak halusi oh ya terus ke bumbu-bumbune kok wis nang dhuwur kabeh lah ya cakelalen wae dideleng oh di screenshot. Oh wis bar kowe gari diaduk-aduk iki ke. Ya nganti rata ngowo anggar wis baru si tepungnya mlebu diaduk-aduk maning ya nganti rata pokoknya aja ana sing ketinggalan wis naik wis kayak iki di delan dhisit di pinggiran dhisit wis kita nggawe adonan bubur ngarani ini adonan bubur wis lah ya kayak sing dimasak bro wah ya nang dhuwur terus kayak aja takon ya pirang sendoknya nyong orang ati soalnya nyong gue timbangan kayak duplok-duplok kayak gini anggar kayak wis orang menggrindil baru gendine disalakna bro. Ya yuk, ayak kue ke nganti nganti kayak kayak bubur temenan ya. Nek bar kue terus dicampur nau karo adonan sing mau dewek gawe ya. Nah kayak kayak teksturnya kayak apik nemen duh. Gari didelah ning kulit pangsit kayak diratakan kayak kayak. Nah gari di tekuk kongko kayak diratakan di sit. Oke sesuai sesuai ya sesuai selera nak kono penakepan cuil. Nah kayak kayak wis rampung kue. Jadi nak nemen tahu adonan ini ya temenan nyong orang ngapusi. Song gelembung song kayak nyong orang guruh. Jadi nak kan teman gue adunan nih, wis ya bar gue gari digoreng, gari wis kayu wis matang ya wis gari diangkat, bisa chicken nah, wis nyata tak dalam kayak gue bawa dalam plastik, ana sambal kacang, ana caos, ana kecap, wis ya semoga bermanfaat bocah, wassalamualaikum.